yang ngono ke wani karo dewa mboten ajeng wani ning kudu dewa ya iso nuruti karepe Bagong. Ora men kudu karepe sampean sing dituruti. Niku kudune ora adil. Sampean niku piye is nang dhuwur, lenggah nang dhuwur. Sampean ya iso kudu nuruti kawula cilik kaya kula, kula tak nuruti karepan sampean. Niku jenenge imbang. Ora sampean tok-tok sing dituruti ning sampean ra nuruti karepe kawula cilik. Niku mboten apik, niku ora iso manunggal. Lah, pinter tenan beda. Ayo apa kowe? Plembungke sisan kowe. Hei. Dewa karo diplembungke ora kecekel dope. Golek iye. Eh, Ca. Ngerti aku dope padake. Angger casem ngono ki dope mesti cilik. Wes ngonten niku adile. Saiki ngene, kowe gelem bali apa ora? Mboten. Kula gelem bali nek Semar ya bareng bali nang Karang Kadempel. Nek ora gelem bali aku ingkang rudo paripeksa karo kowe. Nek kula dirudo paripeksa carane cacing niku kok tidak menungso ngolet ora ngrasake lara. Ning butuh males karo sing midak. Monggo cacing niku ora ndek perasaan. Nek sampean ajeng mulo soro karo Bagong, kula menungso. Kula niku titah dimenehi perasaan. Nek nganti kula ngrasake lara, nek kula males karo sampean, sampean aja lara ati. Metu njaba. Piye? Metu njaba. Piye kowe? Dewa kok ora tanggung jawab. Hmm? Mulane aman-aman bae wong tok-toke njaba. Kaya ngono kok dewa lho, agi aku e ora metu njaba. Kowe dewa metu njaba. Eh Sendra metu iki rasa dadak kok kian gunung tanpa guna. Ora minggat larak, dia mau medal kula nututi karo sampean, Pak. Blok gegeku gegeku satu lito. Lit lit lit. Mel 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 mel. Oh malah ngendang terus. Ora. Sebutane ngono kuwi. Lah jan musuh Bagong iki nek ora tatak atine mesti rontok mau-mau. Pak Pong iki sebutane dewa, sebutane pukulan Bathara Narada. Wah, aku ngerti tak tundang. Iya, Bagong, slamet tek aku nering Sambikala. Kita ngaturke bekti ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pun ulun ya, Pak. Ulun iki wah iki angel rek iki nek ndelangi iki mun nek SDM rendah ning dhewe sing SDM rendah dhewe. Ulun ki aku. Wo, kowe ulun, Pak Petro? Lho, aku ya ulun. Wah, kowe rombongan ulun. Berarti kowe karo iki padha sak geng. Ora. Ulun ki aku, kowe ki kita. Oh, kita iki ora akeh. Ora. Mung siji to? Mung siji. Nene nggih, pukulun. Kula tampi akarya bombong raos sing manah ulun. Anda dosakan suka marwoto suto rau sing mana ulun dipun sekecakan lenggah kita kose sing nganggo basa kita karo ulun ki meng jeneng ulun langge kula ige ngertos iya neng kita ora sang nganggo weh wes ditukoke kok ora dinggo aja ngono Bagong aja gawe bingung ulun ya Bagong ya wes ngono kuwi wae ya ah nek ngono malah jelas. Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, nala gareng ulun tampa. Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Petruk ulun tampa pangestu ulun tampanana ya, Petruk. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Wonten menapa kita rawuh wonten ing ngarsa ulun, Pukulun? Yen ben nengke wae ngono. Aku cah cerdas e. Ayo. Bener ta? Bener wis. Pukulun nglaturi prasaja kan panjenengan ulun. Indra piye iki? Iya lali Bathara Indra. Bagong piye? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bathara Indra. Iya. Ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Oh nggih. Wah mesake sampean sakniki dhewe we. Lho, dhewe piye? Saplose dana kali kasino mati niku. Indra pun mboten main film. Sabar lho Indra, sabar. Bagong iki pancen bocahe kaya ngene iki. Nek ora tatak tanggo-tanggo natimu, mungso Bagong iki ketekuk-tekuk kowe nggo. Iya Bagong aku ijen. Oh nggih. Damel grup meleh. Ora. Wis ora Bagong. Wah nggih sampun. Kita atur bekti ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi enggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Wonten wigaton menapa pukulan Bathara Narada panjenengan kita pukulan rawuh wonten ing wana mrepeki anggen kula nglakoni tapa brata semedi malah dining. Ha iki ngene Bagong, nggih pripun?
Prapta ulun kuwi ora saka pikajengan utawa saka karsa ulun pribadi kuwi ora. Nanging ulun kuwi diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah supaya mrebegi lawan jeneng kita. Sinten niku Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru. Jare guru kok Giri Pratingkah? Jenenge akeh, blok goblok. Jenenge pirang-pirang Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Ya Sang Catur Bojo, ya Manik Moyo, ya Jati Murti, ya Purwokondo, lan sak piturute kuwi jenenge akeh. Sapa kuwi? Bathara Guru kuwi. Berarti nek ditulis nang ngarep omah dawa banget ya, Tru. Ora usah ditulis. Kae lho ana tulisan lurah titik-titik ngono kae nek Bathara Guru kan dawa banget. Wis to, ge dipakeke tak keplak mutar kuwi. Kuwi iki dewa tok sepeleke. Dewa cilike. Ming semono ya. Wah, aja sembrono. Dadi Prapta ulun iki diutus Sang Hyang Bathara Guru. Wah, wow, berarti sampean asisten guru. Ya wis sakarep kita nggih kita omong. Ngene ya, Bagong. Pripun? Ulun jarwani ya. Saploke kita nglakoni topo ana ing telenging wana iki, ngerti ya? Yen to kayangan kuwi ora tentrem. Lho. Sebabe kaperbawan kelawan jeneng kita nggone nglakoni topo broto ning telenging wanawarsa. Wekasan kayangan dadake gara-gara. Gara-gara itu mandukane ning kayangan wekasan dadake para dewa, para dewi padha nungsang puyang gudel bingung. Laku jantrane mergo ora kuat nampa hawa panas ingkang timbul saka nggon kita laku topo broto. Mula tumulis Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah aku tuh sangal panjenengan ulun. Tedhak ana ing madyapada merpeki kelawan jeneng kita kula Bagong. Ing atase jejering kita iki ming ponokawan, ming batur, ming kawula cilik nanging bareng Sekung Subroto nglakoni topo broto. Wah, ta kok gedhe dayane. Wah, nggih. Nggih pukulun. Lajeng keparengipun pukulun Bathara Guru utusan kali pukulun Bathara Antarada rawuh wonten ing wana keparengipun Bathara Guru kados pundi? Iki ngene, kita didhawuhi supaya leren gone topo. Aja nglakoni topo ana ing lengkeng gunung Maha Meru iki lan ana ing tengahing kono Bombong Wirayang. Dawing wong iki lon Bathara Guru, kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kula, ya. Saniki, dina iki uga kita kudu bali ana ing Karang Kadempel. Merga nganti kita terusake nggon kita topo, wah kayangan iki morak-marik merga saka daya kita nggon kita topo. Kula ya gumun lho, ngatasé kula niki ming kawula nglakoni topo brata, monggo lek kula topo ya ora pati serius. Kula niku topo ya sok mangan kacang, ya sok mangan kuaci, nek kira-kira ngelih ya golek bedolan telo. Lah kok iso dadi geger kayangan niku nek mboten kebangetan dewane ora mboten mungkin to. Lho kok kebangetan dewane piye? Lah engke no, ming sak kula topo kok kayangan dadi geger. Lah kita iki jane topo iki sedia kita apa to? Apa gunane dewa kok ora ngerti artine menungsa? Gong, gong. Sabar kowe iki ngapa to? Meneng kok. Yo nek cah cilik ora getak-getak tuman wae, yaene kok klithian. Sesuk sekolah kok lene malah dadi wayang barang. Wah, jane aku iki nek ora jembar artine wis tuwe kawake bocah iki. Rabekno. Lho. Malah kon rabeke ora. Ah, kita ketopo iki janjane sedia kita apa ulun tak takon. Lah pukulan niku dewa kok mboten ngertos. Ulun ngerti, ning ulun kepengin nyuwun pirsa lan jeneng kita. Yen ulun ngerti kok ulun batangake dhewe iki tegese ulun kok ngasake marang diriku ulun pribadi. Oh, ngoten. Jelasé ngoten. Oke, ora masalah. Kula niku ketopo niku nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa nata negara. Paham? Ya. Sak banjure. Mpun ming niku. Lah, kita aja nyengetake. Kita aja ndelikke. Kita duwe gegayuhan liyane. Sing luwe wigati Karang Kadempel niku kelangan Semar. Semar bapak kula niku lunga. Lunga tanpa ninggal layang, napa tanpa pamit kali anak-anak. Kawula ditinggal. Nah, saniki kula tak wangsul. Kula tak bali ora masalah. Neng kula tak takon karo sampean, Semar teng pundi? Nek dewa ora nuduhke teng pundi dununge Semar, ala dene sampean dadi wong tekak plotroke katoke. Hei hei hei.
sembrono ora karo dewa kok sampeyan dhewe. Ya men ora digetak ngono lho. Kalah getakan sik aku. Kudu tak getak sik. Bapak nang pundi? Lah nek kita takon Semar menyang endi kuwi ulun ora ngerti. Nah, gunane apa dadi dewa? Kenapa dadak akon aku bali barang? Ora ana gunane wis sampeyan dadi dewa ngakon Bagong Bali saka Wana Bombong Wirayang. Nek sampeyan tak takoni Semar nang endi kok sampeyan ora ngerti? Lah ulun ki ora ngerti tenan. Ha gunane apa dadi dewa? Wah, waduh modar iki. Indra piye? Indra aja ditakoni lagi arep syuting, ya Indra. Ini. Ajen Bagong ki nek karo wong sapa rumangsaku ki lho Bagong karo sapa-sapa ora kualat. Bagong iki waton ledan ngono kuwi dadi apa-apa ki tawar. Apa kok mung dewa daratane tak uyuhe ora apa-apa kok. Mung dewa. Santen aku. Pon mang takon. Kok mang takon? Mang wangsuli. Bapak nendi? Wah, terus dulu tenan iki. Lah iki ana dewa kok kerepotan. Ora repot ning takon sak nyatane. Nek sampean iso ngandake Bapak, Bagong, Bapak nang kene. Sampean mang terus nyerlok kula. Lho. Dewa kok serlok? Modern kok dewa ora ndek HP nggo ngopo? Iya. Kula paranane Bapak, ulun Bapak ayo kondur. Ayo nata desa mbangun negara. Karo aku Pak ning aja lunga Bapak kagol perkara apa. Mungkin Bapak gelem kondur kula ya tak bali. Nek nek kula bali Bapak ora ana ning teng atine wis sedih. Ngopo, Gong? Mangan kewan e. Rapopo dilek wae. Rapopo dilek. Antes ya nggih. Lho, aku bareng kok dinesoni ora. Ngoten, kula tak wangsul tak bareng karo Bapak. Neng nek dewa ora nduduke Bapak, ambok sampean ngruduk Wana Bombong Wirayang. Sak dewane kon teko kabeh nang kene. Bagong ora bakal mingset sejangkah. Lho, nek ngono tegese kowe wani karo dewa. Lho, wis bengok-bengok ket mau kok dikira ora wani iki piye iki? Iki genawe wani kaya ngene iki. Wah. Wong cetok ditandang omah papapong ngono kowe. Papapong. Awakku mun kaya dadi ora di ora kualat ngono lho. Wah, dadi loka tenan carane kaya ngene iki, wah, jan. Ha iki terus aku lar golek-golek bapakmu nendi? Ah, bapak diatur kondur sik teng Karang Kadempel. Nek bapak mboten kondur teng Karang Kadempel, yakin kula ora bakal bali. Lah nek kita ora gelem bali, ulun sing ngerudo paripeksa. Weh, kena pasal kowe. Lho. Pemerkosaan itu dilarang oleh negara. Ngerudo paripeksa kuwi padha karo pemerkosaan. Bagong rasa tok perkosa. Aku pasrah. Lah. Padha wae ora kok malah aku pasrah ora. Ngono. Ngerudo paripeksa karo Bagong nuwun sewu. Rawe rantas. Malang tak putung. Mbangane Bagong kelangan Bapak, Bagong ora iso sida mbangun desa nata negara, gunane apa kula urip teng alam padang nek ora migunani tumraping wong liya. Ora ana gunane. Amba ulung kula modar cemplungke kawah candra di muka, kaluan ring rasake mbangane urip ora ana gunane uripe Bagong dienggo wong liya. Ora ana gunane Bagong urip ning alam padang pukulun Bathara. Sapa kuwi? Aku krungu keploki dadi lali. Krungu keploko dadi lali. Sapa, Tru? Kaneka Putra. Kaneka Mawarna-warna. Kaneka Putra. Kaneka Putra. Ya Bathara Antarada. Jenengmu pira? Lho, oke. Ha iya. Eh sapa wae? Lho kaiki kepiye to wis geger kaya kene kok dadak takon jeneng. Aku iki gak ngomong. Lha wis bengok-bengok kaya ngene kok ora ana tindakan bablas. Niatmu piye? Nek arep gawe Bagong Bali ora gelem ya sampean gak nesu, ngono lho. Waduh, tok sepatu sisan kowe. Nyilih sepatune tak ngruthuk kowe. Lho. Nyilih sepatu kok ngruthuk sing duwe karepe piye? Endra, wonten dawuh. Iki Bagong piye kaya ngene iki, Endra? Ora tatanan panus maning jajalan atus kertane baune iblis lanat. Bagong. Nun. Ku ngerti.
Iwang Pikul Nurodo kuwi sapa? Maksudnya? Iwang Pikul Nurodo kuwi sembahaning para dewa. Kami tuaning dewa. Oh, Modin. Udu. Kami tuaning dewa kuwi dewa sing sepuh dhewe. Selagine para dewa wae wedi karo Iwang Pikul Bathara Nurodo kok kowe nyamah marang asmane Iwang Pikul Kaneka Putra. Apa tegese kowe bakal ngembari marang panguwasaning para Jawata? Boten ajeng nyamah. Neng nuwun sewu, kabeh niku kudu mung sak traju. Nek akon wong mule, kula dikon bali niku gampang. Kula bakale bali, ning kula ya iso ngaturke syarat. Kula ya dikeparengake ngaturke syarat. Syarate waton dewa iso nemokke Bapak Semar, kula tak mule. Yakin kula ora arepani karo dewa. Ning nek Bapak Semar ora ketemu, anggen nyon ngapunten kula ya ora gelem bali. Yen kowe ora gelem bali kowe wani karo dewa. Nuwun sewu, apa dewa ki ora entuk diwaneni ya? Apa dewa ora entuk diwaneni? Dewa ya menungsa lho, Mas. Dewa ki mung ora kedunungan pati ning iso ngrasake lara, isih iso mangan, isih iso ngombe. Dewa ki dadi kapercayaning sing gawe urip nggo niti priksa marang mobah musiing para titah. Aja dianggep dewa ki dhuwur dhewe derajate terus menang idak-idak wong cilik kaya Bagong ngene iki. Wah, aku kok merinding terus. Lambene turah kok wis aku. Aku yo tap-tapan terus. Ngono. Do mundur nek ora wani, ora usah do melu-melu. Lah, kowe nanti aku arep arep lunga. Iki bungkusanku. Arep do dibuka. Iki rumangsaku aku malah bingung musuh Bagong. Pancen tak gawe bingung terus karep sampean pripun? Yen ngono kowe ora gelem bali. Mboten. Yen ngono kowe wani karo dewa. Mboten ajeng wani. Ning kudu dewa yo iso nuruti karepe Bagong. Ora mung kudu karepe sampean sing dituruti. Niku kudune ora adil. Sampean iku piye is nang dhuwur, lenggah nang dhuwur. Sampean yo iso kudu nuruti kawula cilik kaya kula, kula tak nuruti karepan sampean. Niku jenenge imbang. Ora sampean tok-tok sing dituruti ning sampean ra nuruti karepe kawula cilik. Niku mboten apik, niku ora iso manunggal. Ah, pinter tenan bener. Ah, apa kowe? Plembungke sisan kowe. Hei. Dewa arep diplembungke ora kecekel dope. Goleki ye. Eh, Ca. Ngerti aku dope padake. Angger casem ngono ki dope mesti cilik. Wes ngonten niku adile. Saiki ngene, kowe gelem bali apa ora? Mboten. Kula gelem bali nek Semar ya bareng bali nang Karang Kadempel. Nek ora gelem bali aku ingkang rudo paripeksa karo kowe. Nek kula dirudo paripeksa carane cacing niku kok tidak menungso ngulet ora ngrasake lara. Ning butuh males karo sing midak. Monggo cacing niku ora ndek perasaan. Nek sampean ajeng mula sora karo Bagong, kula menungso. Kula niku titah dimenehi perasaan. Nek nganti kula ngrasake lara, nek kula males karo sampean, sampean aja lara ati. Metu njaba. Piye? Metu njaba. Piye kowe? Dewa kok ora tanggung jawab? Hmm? Mulane aman-aman bae wong tok-toke njaba. Kaya ngono kok dewa lho, agi aku ora metu njaba. Kowe dewa metu njaba. Eh Sendra metu iki rasa dadak kok kian gunung tanpa guna. Ora minggat larak, dia mau medal kula nututi karo sampean, Pak. Mudus. Kowe nantang dewa ngono kuwi apik apa piye? Kowe iki ameng-ameng nyawa uripmu, Gong. Kowe padha karo anguk-anguk kawah Candra di muka lho, Gong. Kowe kok nantang karo Bathara Indra? Bathara Indra ki sapa? Ambo. Kok takon aku? Aku ora tau ngurutke silsilah Bathara Indra kok. Nggo ngapa? Bathara Indra ki putrane Bathara Guru sing nomor 4. Ngono. Nek kowe wani karo Bathara Indra, mun nek nganti Bathara Indra ki ngajak kanca-kancane ruang-ruange dewa ngeroyok karo kowe piye? Mongko ana dewaning geni, ana dewaning banyu, ana dewaning angin, ana dewa sing tukang jabut nyawa. Aku ora wedi. Wis ta? Lah padha ngeroyok karo aku ora masalah, Tru. Tenan kowe ora usah kuwatir karo aku, santai wae. Santai.
tak pedone nek kowe ora gelem ngewangi tak pedone dhewe. Wis to, kowe siap-siap wae gareng bedah bumi. Petro ngabari tangga separo kon ngopo? Omong nek aku mati ngono wae. Aku iki wani kok ming pamit mati iki njur kekuatanmu nang ndi? Nek ya kuwi. Nun sewu ora ana ala tumomo ning becik. Wis to, yakin. Kuwi kaya ngono kuwi digondeli wae. Ngono. Wong tumindak ala iki ora bakal tumomo ning becik, wis to. Dadi aku tumindak kaya ngene iki aku mbelani karo bapak, aku mbelani karo kawula karang kadempel, mbelani karo kawula negara Ngamarta sing pengin tak tata lan kepengin tak bangun. Mula tak anggap niatku ki apik, nek dewa mudhun ngagro-agro kekarepane Bagong ki padha karo dewane sing arep isro karo aku. Lah saiki mung kari gumantung lehmu nintingi sing bener sapa, sing luput sapa. Kowe saiki wing wong tuwa iso milahke. Nek sing tok arani bener aku ora usah kuwatir, bener ki ora bakal kalah. Ya sak karepmu ning aku ora ngewangi. Aku ora butuh tok ewangi kok. Kowe iki ora ndek kekuatan kok. Wis si tanganmu ceko, sikilmu becik, matamu kerok, matamu kuwi. Ngunekke kakane kok matane kerok ora. Lah ora, kowe iki ngewangi lho ora ana apa jeneng iki apa undakane apa-apa. Lah nek Petro kuwi ngewangi karo ora iki aku rumangsa ana kekurangane. Kowe ngewangi ora to? Aku wedi karo dewa kok. Hah? Kowe aku wedi karo dewa. Alah dene le gagah. Wanine ngeplaki sirahe bojone. Nek karo wong padha-padha lanang kok ora wani. Kok ngono kok. Walah. Ana tuku daster kana. Gek rok-rokan wae ngono. Mung karo dewa kok ora wani. Kowe wani apa, Gong? Sing tak wedeni apane? Terus iki piye? Tak petoke, ora usah kuwatir. Kowe do ngasu kana. Iya. Ngasu ya? Iya. Gue nek kowe mati, aku gotong go bali. Oh iya. Ngono wae pakaryanmu. Nek aku menang kowe melu gleleng. Oh iya. Penak ta? Heeh. Ora rekoso tur kepenak lemu tumandang. Iya. Kena gareng muleh kana. Nek kowe mati, wis ora usah mikir aku mati. Wis to, ora nek mati. Aku nek mati yakin wis to, wis ora usah kuwatir. Ora tekan 40 lemu nyameti. Mergane itung dinane kowe wis nusul aku reng. Dengkulmu mlecet. Ngedeg-degi senengane. Kok tratap aku ora. Ya sing ati-ati ya, Gong. Wis ora usah kuwatir, petoke diwadhane terus. Ya. Ngati-ati lho, Gong. Aku kok ketir-ketir atiku. Niatku ora mbilani karo kowe ning aku mungkur karo Petruk mau kok rasaku kok ora mentolo. Mula rasa wedi le. Nek pancen kowe engko wani karo dewa, nek pancen kowe engko kena apa-apa tak bilani. Kowe lara aku lara, kowe mati aku mati. Kowe lara, kowe mati, Gong, wis rasa kuwatir. Iki tenanan mameng kandhek ana ing lambe. Tenan Gong lahir batin. Nek pancen tenan maturake panuwun ingkang tanpa pepindhan terus. Ning mungsu awake dhewe iki ora bae-bae, iki wong abot kabeh. Mungsu awake dhewe iki dewa-dewa. Heeh. Lah terus piye? Ora usah melu-melu, iki perkaraku. Yo. Ning nek kira-kira kowe engko weruh, aku cilik diajar karo dewa, gedhe aku arep dipateni, kowe maju wae ngewangon aku. Siap, ora usah kuwatir, Gong. Siap, aku ya siap ora usah kuwatir. Ning aku kira-kira arep dipateni kowe langsung maju. Siap, ora usah kuwatir. Tak pethoke sik, jake rembugan ape-ape. Nek ora iso jare rembugan ape-ape, tak ajare para dewa. Nek aku kalah kowe ngewangi. Ora usah kuwatir, Gong. Aduh, tak ceraki cerak tak doi. Piye maksude kuwi? Maksude piye kuwi? Aku aduh, tak ceraki. Nek cerak, tak doi. Terus lare mbelani kapan? Hah? Nek mbelani ora sanggup kata-kata sing bingungke. Kuwi kata-kata sing ora ketemu ngakal kaya ngono kuwi. Serak tak doi, aduh tak cerai. Kalimat kaya ngono kuwi dihilangkan. Bagong tak ewangi ngono wae. Ora do paham artine kaya ngono kuwi. Oh iya, iya. Sadar ora? Iya, iya, iya. Gareng nggawa gaman kowe awakmu cilik. Tangane cekor sikile jebejek. Nek kira-kira aku kena apa-apa, maju. Wis, ora usah kuwatir. Kowe karo aku kuwi pinter aku nek gelut timbangane kowe. Mula nek aku gelem ngewangi karo kowe,
Ora usah kuwatir, Go. Sopo wae sing maju arep miloro karo kowe, aku sing nandangi. Siap. Wong telu manunggal dadi siji ya, Tru. Heeh, pokoke. Tuti lamun gak tututan lamun mangsa prawiro tiktoyo prawiro tiktoyo orang guna magawiyo gelari rawang wang om wow cukup-cukup langsung loro truk mungsuwe loro ya, rene truk. Iya. Ngrasa kuwatir, pokoke nek kono telu, adi yo telu, kono loro adi yo loro. Ah, ngono. Kowe sing mburi ya. Kowe, aku sing arep rada cilik. Oh. Ah, mungsu kok milih-milih ora. Betara Indra. Iya, Bagong. Ndas pundi mukulun? Aku tetep nampa pengendikaning Wang Pikulun Bathara Antarada kinen nyingkirke karo kowe. Kowe kudu bali saka lengkeng Gunung Mahameru. Ana ing saka ngaras bombong wirayang lan aja mbacutake nggon mung nglakoni topo yo Bagong kowe bali yo ora gelem bali kowe ngerti ulun sapa ulun Bathara Brahma wo Bathara Brahma to heeh dewane ngopo dewaning geni wo ngambil reke lho kok diwo geni kok nyilih rek ora mesti apa-apa iso kobong kae mesti ne kowe bali yo aja ngeyel ngeyel karo Bathara Brahma aja kakon dosa kowe bakal tak untapake cemlong aku ning kawah candra dimuka. Sesuk mboten ajeng purun wangsul, saniki mboten ajeng purun wangsul. Paribasanipun ajan ku dewa kayangan ngebyuki lengkaing Gunung Mahameru wonten ing wana Bombong Wirayang kula mboten ajeng wangsul. Yen ngono kowe wani karo dewa. Bagong niku mboten wedi karo sapa-sapa. Bagong niku ora tau wedi karo sapa-sapa. Waton landhesane kula bener. Kula ora ngganggu kayangan kok kula nglakoni topo. Tur dewa takon golehi bapak kok ora saguh. Gunane apa dewa niti priksa karo mbahmu sing para titah. Kudune dewa ngerti. Wong dewa iki iso nyawang jagat caisine kok. Nek kula wangsul sampean kudu nuduke, "Lho Bagong, bapakmu nang kene iki lagi ngene karo iki duwe gawe kaya ngene. Mengke tak jujuke Semar, ming perkara kana mung kaya ngono angel lho. Kok kaya didelek-delekke?" Ulun ora ngerti ning ngendi bapakmu. Ha kok ngono kok dewa, dewa kok ora awas paningale. Yen ngono kita wangkal. Wis ket mau arep wangkal aku arep. Wani karo Bathara Indra. Sing tak wedeni apamu? Siap lho, Tru? Iya. Iso nglangkai ku andane Bathara Indra. Kowe kelakon topo ning wana Bombong Wirayang. Iso nglangkai batange Petro. Lho. Kok aku sing dijokke piye? Ya batangku barang urung rampung kok. Oh iya iya. Kowe kena nundung aku saka alas Bombong Wirayang. Mati dene aku pangga sayoni. Tata terus. Iya. Ayo.
Girap-girap ah semak dewa ini ampuh tenan nih ampuh piye ngantem aku dia semumat aku jambak rambutku diantem raiku dia kontal aku ora masalah baduk menyonyono ah iya ditonyo bedoro indra kedua aku ya dicandak sirahe jebles ke lemah dia tak ampet rapopo sing ketiga aku kulino diantem bedoro indra diantem gon batuk tuok ngono aku mecicil. Ora apa-apa. Candak sirahku jebleske diantem meneh aku ora apa-apa. Ana kesempatan terus. Tak candak tangane setak dunke sit. Lah kok ngantem wis kaya wuu tenagaku atoke kabeh. Dore ndung gletak. Gletak jengkulmu atos. Lah piye? Ora kena. Lho. Ora kena. Kayane kena ning ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilan. Ketoke kena ning kurang sekilan. Dewa iki do goblok lho. Aku duwe aji lembu sekilan kowe tak guwang kok terus. Mergane wah, kowe nek duwe mesti geton kowe. Kayane kena ning kurang sekilan. Geton aku. Tak buang kok ya isih do dinggo. Lho, gunane ngono kuwi saiki deloken. Kowe ngantem ora kena to. Wah iki mati tenan awake dhewe terus. Ah iya, dewa wis tak omongi ampuh kok kowe ngeyel. Ning mesti ana kelemane, ana pengapesane. Aku yakin sak ampuh-ampuhe wong mesti ana pengapesane. Sak apes-apese wong ning kadang kala mesti duwe kekuatan sing ngedapi-dapi. Terus, mbok kowe omong. Nek wis tau diomongi bapak aku dikandani. Kekuatan kelemane dewa iki nendi? Nek jarene bapak lho, jarene bapak biyen jaman suwe banget aku tau tadi dikandani. Nek kowe mungsuh wong utawa sing derajate dhuwur, kuwi aja ngungkuli karo derajate wong mau. Tegese kowe nggonono lekmu dadi kawula. Kowe mungsuh dewa, dewa kuwi papane ning kayangan nggon, Gong. Nek nganti kowe ngantem dewa kok nggon dodho apa nggon rai, ora kena, mergo pancene pinesti derajatmu kuwi sak ngisore dewa. Terus jarene bapak nek mungsuh wong sing didaya kaya ngono kuwi ling ngantem dodo medun. Kene ngene. Heeh. Meteng mesti kena. Kene mesti kena. Entuk wong kuwi ngisor dodo kok. Wah, mati we. Wis we, ngantem sak tutuk-tutukmu aja ndak tak slentrek ora mules aja tundang bangkong lekane. Sirah dilungake. Ayo ngantem sak tutukmu. Ayo guys. Persiapan mlebu ICU engko. Lho kok malah sumbar. Sumbar wae ayo ngantem. Mati dari aku. Nyo tibakno pecah sirahmu. Ayo guys aja omong kowe. Ayo mburi nyo mburi. Mati. Mulai gantine dodo apa nyo? Lho ora apa-apa. Ora apa-apa ki padake aku ya anak dewa. Kowe mau ngantem aku ora kena. Saiki nek nganti ora kena, aja dundang Bagong. Apa kira-kira iso ngantem Dewa? Kon ngantem tenan. Iso kira-kira ngantem Dewa. Kon ngantem tenan. Anteman. Iki mer. Gane pati bodoh mati. Apa wae bodoh. Mati ya. Bodoh. Bodoh. Piye Gong, sukses. Jos wis. Pantem nganti suarane mapok. Langsung wetenge dicekel mules kae. Oh,
Santem nggon apa? Nggon saklar. Mas ben aku apa-apa doyan. Ha iya. Cang gleleng kok. Hei, Bathara Brama rene kae. Yo, aja ngubal-ubal genimu kowe mah. Lho. Masa apa, Brama? Ayo, ijen padha ijen tangan kosong karo aku. Maju, Gong. Oke. Ajare. Bromo mundur. Lah dal. Bagong panjen ora kena dijum sarana aris. Wani gawe begering para dewa. Konangan Yama Dipati ajabut nyawamu mutadine pati. Iki awake dhewe mlayu kok. Ki dewa tukang jabut nyawa. Sapa jenenge? Yama Dipati. Ayo sing jabuti nyawa-nyawa kuwi. Kowe maju jabut nyawamu modar. Ki nek siji ki awake kudu mlayu, nek ora mlayu mati tenan. Ngger, minggir, Gong. Kowe kena dikandani ora to? Nek kowe maju kowe engko dijabut nyawane kowe mati aku kekelangan. Aku malah kelangan. Kendel ya kendel ning aku hitungan. Kowe ngopo ya cangkeme jebak-jebak iki? Hah? Nek wis wani aja wedi-wedi, nek wis wedi aja wani-wani. Pati uripe menungso iki gumantung Gusti, ora gumantung Yama Dipati. Yama Dipati urung jabut aku wis tak jabuti untune. Mundur. Gong, kowe mati tenan. Kowe mati tenan nek musuh Yama Dipati Petro. Mundur. Bisa mundur ora? Persnelengmu rusak, ora bisa mundur. Ora ning aku ngeman, ora sah to iman. Aku mati wis tak ikhlaske mati to. Aku ora apa-apa tekane mati. Kok nangis? Wedi. Kene wedi kok. Ngono aku kaya kendel-kendel ora. Mundur ah, aku ora apa-apa kok wis tak ikhlaske. Nggo mbelani karo desaku, nggo mbelani karo kutoku. Aku ikhlas mati ora apa-apa. Aku ora mendol, tak tendang tenan ra mikir kowe kira. Karepmu wong. Sing tukang jabut iki ha. Jabut nyawa. Ora mbok nyawa mbok apa sing penting kowe tukang jabut to? Iya. Ayo arep ngapa kowe? Kowe gelem bali apa? Ora. Ora gelem bali jabut nyawamu. Piye? Jabut nyawamu nyawa. Nyawa jabutan. Kowe iso jabut aku, bumi langit tangkep mati dene aku. Ke wis, candhak sirahmu, sendal nyawamu. Wis. Hei. Op wah angel banget ta iki. Ayo iki nyawa perut iki kaya ngene iki. Ora bakal iso tak jabut. Wah. Dipati kok bagus. Bon nek
mungsuh pono kawan niku kewirangan. Ajeng kula jabut nyawane ajeng kula candhak sirahe angel raja mak lunyune Bul Bagong niku sirahe digrujuk solar. Anggere keneng mlunyu, keneng mlucut, keneng mrucut. Lah raja edan lah kok tadi jenggotmu ilang. Disaut jenggote dijabut sak kayange. Waduh, priye raja mak-jamak. Kula niku nek ngethok mboko sithik krak-krik-krak-krik, niku sak gegem mabrol ngoten. Aduh, aduh. Panas sih raja mak-jamak. Ono janggut kok panis. Ye, iki kok Betara teko dengkulmu kuwi. Ye, ha? Arep glelang ya, weh. Aku padake wedi karo kowe. Ki Bagong kondiang bengi iki. Ngosase dewa ayo. Kowe arep ngopo kowe? Arep mbelani wae. Betara Narada ora mundur saka negara. Kok negara ngaras. Pombong kowe ra ya. Katut ke dosane. Iya wis aku tak mundur. Iya. Orang muda sujet wetengmu metu cecule. Wis. Weteng kok metu cecule. Ayo ngomongno Bathara Guru ora wedi aku. Kang Rata, kurawi. Sedaya para putra-putra Jawata nungsang puyang gudel bingung. Sami kendang kapracondang. Menika kados pundi? Ah, Dalah Bagong berguguk nutawaton boten purun wangsul dhateng arah kadempel. Piyambakipun pilih tapa wonten telenging wana bomba wirayang wonten lengking Mahameru. Ingkang dipun suwun Bagong pulun wangsul ini kedah sareng timbulipun Kakang Semar Badrana ya mongko Kakang Semar Badrana mangertosi wonten pundi papan dunungipun ngantos dados dhatar ning para dewa kalian pun Bagong ning eling-eling gandeng Bagong menika pancen wong dugal kewarisan dewa bubar mawon mboten kanten-kantenan kula semangkaken dhateng paduka tumi Bathara Guru. Bagong kita kena ulun nilekake apa ora apa kawan. Pandhita kang ginarya wangsit Pindha Kumbang ngacaping tawang susu angin ngendi nggone hong Tru sapa iki Tru Bathara Guru Bathara Guru koyane wis menyang lho muridnya dorong teka kok wis teka Bathara Guru dewaning para dewa ya kluthuk cocok sisan sing dadi sing ditanten-tani tangannya kok papat ya Tru ora apa-apa Bathara Guru kok wah adus suwi keleke papat beling ngosoki suwi ya ben iki senengane karo Bagong pono kawan Bagong konten dawa pulun kita ngerti ulun sapa nene nggih kula ngertos paduka pulun Bathara Guru kita kuwi ngerti ulun sapa sesembahanipun para titah ulun dawuh kelawan jeneng kita lumantar Kakang Rada kok kita ora ngestoke nuwun sewu pulun kula dereng purun wangsul sebabe bapak ical lho ilang kena ngapa mboten ngerti lalile deleh us lalile ora bapak iki menungso heeh pokoke murca saking Karang Kadempel
kula pulun wangsul mergo kula yang digegawan kepengen bangun desa, bangun kutha. Iya. Ning kudu bareng karo Bapak Semar, ana Bapak Semar mboten kondur, kula ya ora arep muleh. Kita ngerti, kita aku topo ning wono Bombong Wirayang kuwi gawe geger kayiwangan. Mula tumeli ulun urusan kalian para dewa ngundurake kelawan jeneng kita. Kula mboten purun wangsul, kita wani karo ulun. Mboten. Lah kok kita omoh bali? Tersih kerasan teng riki. Kita bali yo. Mboten pukulun. Yen kita ora gelem bali tegese kita wani karo panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten nek panjenengan pun dikong kaya ngoten monggo mawon. Ning kula mboten ajeng wani kalian dewa. Ngene wae Bagong. Pripun? Yen kita kuat nadai daya kekuatan ulun, kita bakal ndak keparangake topo ning Bombong Wirayang. Nah yen kita ora kuat nadai daya kekuatan ulun, kita bakal kendang kapracundang mbu menyang endi tibane. Yen perlu tiba kita bakal dadi sarana tekaning pati. Pun ngoten mawon marang prayoga, Gong. Ora edan kowe iki. Kowe piye to, Gong? Menengo. Oh minggat bae kana. Goli wong ora. Kowe nek kena daya kekuatan ing Bathara Guru kontal, kowe tiba sirahmu ketatap padhas, pecah. Modar kowe, Tru. Nek bapak ora muleh aku mati ra apa-apa, Tru. Wis kena kowe muleh kena. Kena ngurusi anak-anakmu kena. Aku tak mati ra apa-apa. Ning nek kowe mati tenan aku kelangan. Wis to, santai. Ora usah kuwatir engko bapak kon gojek karo simbok men simbok meteng meneh. Gue terus anak-anak aku, kaya aku ngeneki, ngono kuwi. Rasa kuwatir toh? Moh, aku moh, Gong. Wes, kowe nek ora gelem minggir malah tak nesoni lho. Kono mulai kono, Gong. Wes ke santai wae. Are tak rasake kaya ngapa toh kekuatane Bathara Guru iki? Iki ku jane nanti kekuatan. Nanti kekuatan mesti dadi Bathara dosen. Dus. Iki kan biyen ning guru terus gajine ra mundak-mundak ketiban guntur geni guntur angin. Mbuh tibamu pun kawan Bagong pun mang tibake nek panjenengan ning ajeng nibake guntur geni guntur angin pun monggo kula ikhlas mati ora apa-apa pukulun kene margane pati kita pun kawan. Kapracundang kuntal kaprapal pono kawan Bagong mbuh menyang endi tibamu urip apa tekaning pati kuwi dudu perkara ulun ing wigati ulun bisa nyingkirake Bagong saka lengkeng gunung Maha Meru ana ing alas Bombong Wirayang. Kakang Rodo Bagong sampun kendang kapracundang Kakang Kanika putra kula nyuwun nyowanaken dhateng Yayi Permoni nggih Pandya Bendari Durga kinen swanun ngarsa ulun Kakang Kanika putra. Toto Katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan Lima
Mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng. Durga, kula nempangan dika ngada wopo kulun. Kaget kita ulun timbali. Gurawala raos sing manahipun ingkang abdipun pandya berari Durga dene paduka ngawengken. Abdipun permoni wonten dawuh timbalan paduka ing kados pundi pukulun. Para wadya bala jim setan mriprayangan berkasaan ilu lubanas pati ngleng-ngleng balungatan dak. Wadya bala dandang mangure kita budhalake kemarang paduka. Mapan ana ing Karang Kadempel mumpung Kakang Semar utawa Kakang Ismaya linggal saka ing Karang Kadempel ninggal Karang Kadempel. Panakawan uga ora ana mapan ana ing Karang Kadempel. Kawula Karang Kadempel jarah rayan. Dadi panganing para baju barat Pandya Betari Durga. Patobat ngaturaken panuwun ing manapa pepindhan pukulun dene paduka sampun maring. Tedha dhateng para wadya bala berkasaan. Ora usah kakehan gunem sing tanpa guna. Tumuli kita budal dina samengko. Nok-nok ngestaken dalu mamit madal masilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Pandya Betari Durga. Cumadong dawo sibu kula nyadong dawo sibu kula nyadong dawo bu ibu kula nyadong dawo bu kados pundi pawartosipun dene patuh ngawisang yaning para baju barat bu kula nyadong dawo bu Joromaya wonten dawo dina samengko kowe bakal entuk pangan lan para wadya bala baju barat uga semono uga ora bakal kaluwen. Kawan tertimbalan ing wang pikulun jagat kiri berarti ingkah dawu kalau panjenengan ulun yang tau dino sama engkau Karang Kadempel ditinggal di Kakang Semar malah majani uga ninggal Karang Kadempel mula waktu dino iki ana kaludangan ingkang becik banget ya Joromaya srana kowe sak wadya balamu berkasaan jim setan ambyu marang Karang Kadempel sawise ambyu ana ing jero ning Karang Kadempel dino samengko dikeparengake kowe nadah kala mangsa para kawula sak Karang Kadempel dadi panganing para baju barat. Wah, ladal. Menapa menika saestu makaten? Iya, pancen mengkono. Wah, ngaturaken panuwun dene para putra-putra paduka pikantuk tedha Kanjeng Ibu. Oh, ngaturake panuwun ya Ibu dene anak-anakmu entuk pangan kabeh. Mula ora usah ndadak dikangler jeneng cicir. Sarta aja ning keri ana ing dandang mangure kabeh dibudhalake. Lumarep ana ing Karang Kadempel. Dina samengko diwarangake mangan kawula sak Karang Kadempel. Oh, dalan nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja ya bocah cilik Joromaya.